Bom-bom. Ora ono rong tau Ada musik jalan terima kasih. Presiden dipaksa hidup lombe Acarane kasus ngono Acarane kasus ngene ning ra ono nyatane DJ Audio. Ada musik jalan terima kasih. Ayo Mbak Uti ada di korban ambisi reformasi Sabto Budoyo. senajan jajane Hey, aso Sabto Budoyo. Ada musik channel DJ Audio. ngayomi jaga royo Bos Gandeng Merah Putih luar biasa. Ada Roro Nawang. Cantiknya Indonesia bro. Mas Rangga Sabto Budoyo Sedekah rakyat sing wis dadi korban Jika ono rene margo belani rakyat Sayang keberatan ning lantasa disingkirake Saulamu akeh sing rumangsa kelangan Sedekah rakyat sing wis lila dadi korban Sabto Budoyo. Ada musik channel juga terima kasih. DJ Audio. bareng Kang Mas Kuy wong jani jojis Bos Gandeng Merah saya Putih sederek luar Dusun Jati biasa. desa Netrong nggih Sajan jajan netraku ande koce ande aso So, LSM opo partai ormas opo RT sing penting tumindake asik Sabto Budoyo. ngayomi apa Mas Raga jagat royo Sabto Budoyo Bawang Roro. werere ayo Mbak Uti ngomong Mbak Uti Bopo Wadino Sugeng Dalu. Mas Bobon. Angkarya
sing wis lilo